terus kok mati lho. Ora dulu ki apa carane? Acarane mantenan. Yo, mantenan. Iki ngono lakone sumintene jatuh mintene jatuh duwe sekerang. Sing kalah. Wah, ugal.
pamitan piye lho kok ceblok nyebari dasku. Pak Sukeno, kula nyuwun pamit ngono. Ya Pak, ya wis ya Pak ya.
Ya Allah, kapsangat. Masuk boloku. Masuk boloku. Boloku, boloku kuning lo matane. Boloku lo rene elek. Lah iki gak elek, ora elek. Piye? Kok blender ape melayu putar kaki. Udah kabeh. Wis tak beli sok sitok. Kok beli sithik sitok. Sesuk kayak ngerajani omah. Rajani. Itu men sapa iki? Apa? Macan nang macan. Macan. Kula beli kula ngajin beli mau ngono. Wes, dia aja. Ayo. Awak dhewe ade sowan. Sowan nang Trenggalek. Ning Trenggalek. Tapi kok pengen kok. Piye? Kok pengen? Ini. Lha iki kok. Iki bawa ae. Suara kau tanyakan. Yo, ayo dulu bawa saksen. Gini, boy. Saya wong-wong Trenggalek. Ono ah. Kowe kudune gawe rusuk. Iki gawe ono. Dadi ngono lah. Ayo piye? Kowe kudune manut. Yo. Manut karo sapa lek gak masalah. Lah iya. Kok tak kon yo manut. Yo, kasuwanke manut. Iya. Iya. Gawe ono. Ono kae sini. Orang malah mati kok. Kamu nggak kena ijolan nih, nggak apa-apa. Terus nih, ya bang. Aku udah kan orang.
Oh, si dadi ula pendek. Ojo penyakitnya, ojo Lama kendor. Wah, ya diri bukan nganggo tanggo cek kleru. Gimana sih nih? saya apa pacarnya jadi apa mang ulo apa nih ulo ngaku gini Ngaku lo. Tak boleh bisa ngomong kan. Gue nek ngomong nek jero rene matane kok. Bapak bisa matane babut. Ayo, oleh matane. Matanya biasa tuh. Gimana ketika indah pindang langsung mutak. Kopi. Tamani kok. Kewajiban saking panjenengan tansah sae-sae kemawon. Sajak wonten ingkang dipun penggalih Kanjeng. pancen ono
Kados pundi? Migati ngenane putraku si Subroto. Subroto pripun? Wiwit dina iki Subroto minggat saka Trenggalek. Rikala semono sing bisa gawe katentreman ana ing Trenggalek Kakang Noseco ana ing Sipan. Oh nggih. Kok jur putraku lunga saka Trenggalek. Terus rasane atiku kepiye? Yen nganti tumeka ning papan kene Kakang Noseco. Jur aku kudu piye Kakang? Jenengan mboten usah. Kamu nanya. Susah Mboten usah susah. urung bayaran ora susah. Enten pate lho kanjenge. Jenengan pengen mangertosi supados Kakang Marok Simbang niku mboten rumangsa senengen kali panjenengan gampang. Carane oh, ngono. Nggih. Dhewe ora nesu tumeka papan kene. Lah, yen kaya ngono Kakang, Pripun? aku tak sumedyak no papan ing papan kono kae ya. Nggih. Mengko yen Kakang Guru Soto tumeka papan kene, Nggih. kan gratis kan. Oh nggih. Sampun. Kados pundi Kakang? Soal wonten ing Pendopo Agung Kabupaten Trenggalek. Badhe wonten kersa menapa? Bunga sangat Bunga. mriki jebule kaya ngene mabore Pendopo. kanjenge teng ndi Kanjenge nembe sawetawis. Lah punika Kula ten mriki. Lah. kanjenge Hehehe. kula yo sowan Oh iya iya. Monggo. Kula batur pinara Kakang. Kadengaren minggah dateng Trenggalek. panjenengan iki kemutan panjenengan antosi menawi kula menika ingkang rasta para kaya Iya. bisa itu anggaran itu ulo Kelingan Kakang nggih kelingan. Ayo boten kula boten sakit Nggih. Nggih. Alaman jenengan mboten ngatur kanjenge pun kula aturi. Yen kula riyen nika kan diutus kali kanjeng Adipati. Supados ngrangkep para brandal ing alas. Boten kula mboten kuwawuh. Boten saged cetasi jenengan ingkang ngetasi. ulo nggih Lah nggih mila niku pun kula aturke dumateng kanjenge. Mestine jenengan katung bebina. nggih Oh, Oh nggih. nggih Kang nggih. Bebina wis ora bae-bae lho Kan. ngaten Nggih, anak kula winten niku kedahipun Agos langkung panjenengan Nggih. boten Oh. Nun sewu nggih. Nanging sebut nun sewu lho Kanjeng. panjenengan pripun Kula sing matur mawon. Kula ngerti kok. Jenengan lenggah kasih keco. Saestu Pasrahne pate wae. Kakang. Ini kan lenggah mawon. Ratu kok jebule wong. kanan kumat jadi Terus lenggah mawon. Kakang Guna Seco. niku Gandeng jenengan sampun nentremake Kabupaten Trenggalek. Pun jamak rupa nek kanto bebono saking Kanjeng Adipati. Salintune jenengan kados inggih menika dadi napa niku kasenenganipun Kanjeng Adipati jenengan kula paringi bebingah dunjuk royo. sakjane kok nggih matur mengo Wah iya. ning ngaten lho Eh, panjenengan yo. kok jenengan negel mawon. anak kula winten Nggih, kenani jenengan anake suminten to nggih. ya kedah Jenengan samake kundur dhateng Siman, jenengan setoput secawis kula pamit badhe ngrika langsung
ini nduk, rotor ini. Dan dusel. Melu, Pak. Ayo. Satu penita. penari latar itu rasa Melayu kok. Ini ada kok yo. Aku ki meneh jagung. Aku kesana ki jagonge sapa? Jagonge Polemik. Ketoke sesuk do mati, Pak. Sebabe duyui ketoprak. Ora bakal mati. Kowe pas aku nguyang mables, lho kok ning pitik moro-moro mukul. Nutul sapa? Nutul aku. Lah terus piye? Kok kata duyui? Sumur. Sumur jago. Sumur. Ada sumure. Iya. Kenalan, penak joget tadi boleh rene nyapa. Lah salahe aku ora mojak. Ora dijak piye to ket nang wis tau wae ngono. Wah iki sing ketik WA pacane wah iki lho. Ya, kok saiki jenenge wah. Wong kene iki wis hafal jenenge Gentung. Apal to nek kowe wong kenal karo wong kene to? Derek, ayo kenalan dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maju sithik. Tentunya.
Iki lho lakone apa? Kenalan nek kaya ngene lho, Pak. Lah iya, nek mangek wayah perang dikek iki ora. Ora nganggo Lali. Potong 2000 iku. selamat lho alate sik mekan ketoprak wis ora tau metu. Ketoprak lagi iki nang Plumpit. Nggih, alhamdulillah sowan daleme sinten? Bapak Sukirno. Pak Sukirno matur sembah nuwun kula saged sowan wonten mriki nyengkuyung kajate jenengan derek pitepangan kula gandes saking Randu Blatung Kabupaten Blora. Lho iki omahmu? Blora, Pak. Lho lha jenenge wis didol. Sing lawas. Aku saiki gawe anyar. Nang ndi? Yo ngarepe. Lah kuwi jenenge wis disitabang. Kuwi lak sing terase. Aku omahe sing tengah bisa. Ije. Heeh. Lah jenenge kobong. Kobong kae sing mburi wong saiki omahku karek 2 meter pesagi. Tak jotos lambemu lho. Lah iya. Kok iso ning daleme Pak Sukirno? Pak Sukirno, Kowe ngerti artine Sukirno? lah kok ngerti artine wonge sing ndi aku urung weruh kok, Pak. Ditanda pura-pura. Urung. Ngisini. Lah sampean apa ngerti Pak Sukirno sing ndi? Lah Sukirno ta? Jenenge ketoprak iki to. Ketoprak campur sari. Lah yo ketoprak campur sari to. Ngono kok. Lah nek kowe ngerti pundi piyayine? Mosok sakmene mbane iki Sukirno kabeh. Sing di sing pas, sing pas. Sik to alon-alon. Alon-alon. Dadi ben cetha piyayine sing ngendi. Kok nang ngene lho. Jane roh ora. Aku yo roh. Aja ngono ngene. Sukirno. Pak Sukirno, matur sembah nuwun nggih, Pak. Sing di Pak. Nggih. Sing di. Wong terus sing sentruk ya kuwi Pak Sukirno, Pak. Ora setu. Ora. Tapi jenengan ngertos artine Sukirno. Sukirno. Susah oleh mikirno. Lah sebab ngopo? Bojone nang Madinah. Iki lho duwe gawe bojone ning Madinah. Ya. Maksudnya jenenge bojone iki jenenge Madinah. Oh, kaya bojone umrah. Madinah. Ibu Madinah. Bojone kok ora umrah. Umpama umrah no paling sidone no bareng bojoku, Pak. Lho bojomu mau umrah? Lho bojoku ndek nane kudungan moro-moro njaluk umrah. Bojomu kuwi Nggih. bojomu kuwi ora umrah ya? Umrah tapi ora tak turuti. Lah perkarane ngopo nek duwe ya dibudalno kuwi kewajiban. Lah wong ning Mekah ki ora pengen roh Ka'bah kok. Lah pengen apa? Ngomong karo aku jare pengen roh manuke unta. Iki lho manuk sing gedhi. Manuk unta. Manuk unta kok nyapa manuke unta pirang. Maaf. Neng kono pengen roh Manuk unta. ya aja mung pengen roh kuwi tok. Ya kudu iki diniati ngibadah. Lah kok ngrasakno ibadah ndek iki omahku ape diparani BRI. Lah kenapa? Lah yo sesasi lu wis ra mangan apa-apa, Pak. Perkarane Ya ora ono tanggapan. goblok. Lah kuwi poso ora poso ndek iki padha ae lho. Ya kok iso? Ya wis ra nek sing dipangan ya panggah poso. Ning Ning alhamdulillah. aja gawe susah. Wingi wulan poso. Poso kuwi ibadah. Wong ibadah kuwi sak kuwate contoh aku ki lho. Sampan wis iso nglakoni kuwi. Agama kuwi nggih peraturan ora abot enteng kanggo menungso. Berarti sampean jek wingi yo nindakne poso. Poso Sak kuwate. sak kuwate. Berarti alhamdulillah sukses. Ya sukses to. Sesasi Full. Wong sak kuwate maksudnya sak kuwate piye? angger jam 10 lesu ya mangan. Jam 11 lesu ya mangan. Iki cara nggon kuwi sampean klebu santri pekok. Pokoknya lah santri. Lah apa ono kok poso kok sak kuwate. Ibadah ki sak kuwate. Sik to, ora sang rembug poso. Apa? Madinah ku mang lho piye. Malah sing lanang Sukirno kuwi susah mikirno kok. Sing wedok srene kan Madinah iki piye lho. Iki ami bawa Kang Putra Lah tapi darmane sepuh. sing mantu Nggih, Ya, mantu. mantene sinten?
Apa ta tegese mantu? Jenenge sapa manten? Hendrik karo Mbak Hendrik. Hendrik ini karo Mas Madinah. Hendrik kali Mbak Madinah. Madinah iki mau ibuke. Wis tak takok. Iki petane ngono Mari digogol. bose campur sari melok dadi patih lho lah. Kacau kabeh. Ya iya. Iki bayarane piro aku sing nelongso kok karo panggung iki. Lumangsa ngutek iso tonggo musuhi tok kono. Anu lho Pak Kirno sesuk aja susah mikirno pokoke ya piye cah cangkisane dong dhuwur ngono. Mbok tambahi dhuwit apa mbok tambahi wong. Dila. Oh Mbak Dela. Nggih, kalih Mas Hendrik. Ya didongakno. Muga-muga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mergo wong jejodohan kuwi buka dalan loro. Loh, dalan loro. Siji dalan apa? Siji dalan rezeki, loro dalan barokah. Tak. Oh, barokah. Nah. Pas maklas aku tak kira dalan barokah. Ayo. Ben omah-omah isane barokah, muga-muga taun ngarep iso tuku sawah. Amin. Terus iso tuku mobil mewah. Amin. Terus iso lunga kaji nang kutha. Nek nang Madinah wis Mekah. Mekah. Nggih. Niki Pak Sukirno piyayi sing pengerten karo putrane, Pak. Sebabe Niki lah asline nanggap campur sari. Heeh. Kena apa kok diketoprake? rego Mergo Pak Sukirno ki pengen nyelametno anak-anaknya. perkara ketoprak kok nyelamet anak iki dalile nang apa? Lho sampean ora ngerti apa to karepe ketoprak? Apa to artine ketoprak? Penggalan dari tiga kata. Keto karo prak. Artine Ke kuwi saka tembung kerukunan. Kok sampe salah. Tenan lah katane ning jaba jojotosan do banting-bantingan ning kono ya turu bareng. Kuwi nuduhke kerukunan. Ya ora? Iya, kesel. Dadi Pak Sukirno pengen menehi ngerti putrane. Dadi wong urip ki macem-macem ning bakune padha rukun. Iku ke tontonan sing mawa tatanan kang kebak tuntunan. Mergo critane ketoprak ning kono mesti ana pesan-pesan yang baik. Contohnya kaya cerita Suminten Edan. Nah, Atristan sing nganti dadi edan. bener. Neng ben kandhek ning lakon wae aja sampe kandhek ning gone kok masyarakat kompet. Bener ngono lho, Pak. Toprak Prak ku saka tembung praktis. kok praktis. Ora usah bingung gaweke panggonan ning tegalan ya iso, ning pinggir kandang ya iso, nyatane ya nyaman. Ya ora? Yo, kadek panggonan nyaman, piantun plompet yo grap-grap. Eleke nanggap toprak ping sitok tok. Apa? Ngentekke sego. Nek praktisé praktis, ning mangane Wakeh, wong berginjalan kaya ngono kuwi mangan tek wong dhewe. lah yo anggota sak pirang-pirang ngene iki kok mesti bayari piro. Wong ngene iki lho wong ki nek ngene. Aku sing paling mangkel nganggo ula barang. Pak Sukirno lho jane yo ora trimo. Ora trimane. Ya mesti ulane metu Pak Sukirno batin, yo saiki bulet makan wis ngentekno wedhusku. Kalau saya toprak. Wis dicawisi. Nggih. Nang kene iki dhuwit wis akeh. Piantun plompet biasa wae dhewe sering ning ngisor-ngisor kono nggambur panggonan. Ning plompet lagi iki. Munggah plompet ora wong tok sing promo. Lah enak apa? Aku ngliwati sawah ben nyagun lho. Heeh. Kodhok iki lho kok tawa. Kodhok kok iso tawa lho lek tawa piye? Rokok. Toget to. Kowe wong tuwek ya to. Ya iya tuwek ora pangan cobot. Kuwi ngono ora rokok-rokok tapi orok. Apa kodhoke mengkowe? Ora. Aja meneh kok kodhok. Ya terus. Kodhoke tawa rokok percil Heeh. langsung tawa Nek tawa piye? korek. Lah mosok Yo kerja kok pinter. Lah iya. Sing kodhoke tawa rokok percile tawa korek. kowe ndak wayahe suntik kok piye? Lho kok kayak suntik piye ta? Kuwi kupingku kleru ya. Kleru benggone sapa?
Maksude iki lekmu krungu kuwi lho ora bener. Sing ra bener ke sapa? Kuwi ora kok korek-korek. Lah nyapa? Tapi sing bener iki korek-korek, korek-korek Apa kodoke kowe? aku ki jelasno ya, Bro. Tapi Tapi ya mek pedhok kuwi tok. ora begitu aku mlebu bleng ning lokasi Heeh, ning gone Madinah. buku Madinah nah. Kono golek parkiran. Heeh. Lha ning kono ki ana kirik. Aku mundur apa nerak gapura kirik ya pinter. Langsung ngabani aku. Buk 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 buk. Aku ngupin jegur sumur iki lho. Lah nyapa kok jebul sumur? Kuwi ora bobot, Tapi tapi huk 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 huk. apik kowe timbang kirike. Kowe iki tak juga aku mbok kirik-kirik. Akhirnya aku mlebu mengguri bleng. Heeh. Aku kudu pipis. Oh pipis. Golek ampingan, tak pikir ya ora ning apa-apa ora ning kom. Lah terus Ya kok bareng tak ono bleng kok. enek Bu Madinah Gusti. Itu anak pitik. Lah pitik kok kowe bingung lho ngopo? Bingung piye wong pitike nyorai. Pitik kok iso sorak-sorake piye? Begitu aku tak buka blek lho kok pitike ngene. Ketok, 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 ketok. Ketok, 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 ketok. Petok. Kuwi petok ngono lho. Kalau kowe nek jek buah-buahne, Lah kowe nek disorake pitik baban ngono ki kowe piye? aku langsung dekem blek ngene to. Heeh. Lah kok pitik cilik iki mubung ning pinggirku. Anak-anak sing cilik-cilik. Muni nyorai aku nih. Muni piye, Pak? Cilik. Aku yang cilik yo wis aku. Kuwi ik. Lah kok kowe iki ora roh kewan kok piye? lero kewan kok Ya apal kewan. apal. Wedhus karo cacing kuwi kondang endi? Wedhus karo cacing jelas kondang wedhus to, Mas. Lah kok iso? Lho, Ora iso. ya kondang cacing. Kondang cacing. Lho kok kondang cacing? Lah nek wedhus kuwi iso cacing. Tapi kuwi apa tuh mon cacing wedhusen? Oh, berarti wedhus karo cacing kuwi kondang cacing. Jadi wedhus karo cacing kondang cacing. Mergo cacing cilik Cacing iso. wedhus iso cacingan. cacing ora tau wedhusen. Kowe roh kewan cacing ora? Lho. Oh, aku piye? Oh. Kabar ya, Nduk. Tara sing kurang ajar ya bapake ya. Wis tak kowe. Kowe kok nek lalah anake. Dibyongane kok tak akan anake tak kena sing lucu lho. Sopo? Apa isih ana? Jadi anak lanang berapa? Iki. Rasane ngono kok wedok ki saru lho. Aku arep dadi manten. Ya awakmu Aku kudune masak sing ayu. Yo macak sing ayu kono nyelukno kuwi apa tukang anu tukang diesel. Eling yo lho. Nduk anu tan kowe ra sida dadi manten ya ten. Tetep dadi manten. Aku tidak dadi manten. Zero. Wes sesuk langsung tak daftar nang PLN. KUA. Pinjere PLN to. Dadi sing ayu. Dan Mbok coba iki lho. Dek. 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 Iyo. Kamu piye to kan iki? Awakmu ki kok yo belum nang iki bodo-bodo. Ayo anggur putu le. Ana wis kaya ngene iki kok nambahke nongki. Lu mosok ngono.
wis bayar. Iya ta? Kok nek ngene iki kok malah kaya LMD? Apa? Rondo muk ndase. Tan eling yo. Wis. Aja kaya ngene to, Tan. Kowe ora sida rapi ora apa-apa nek. Rapi ya, rapi. Aku pakane jebul. Iki piye to Kang Siman? Tan ojo joploki ten. Ini bapak. Ngali ade, ke atasan aku deh. Salah kursi pisan kok. Oh. Wah, kayak ngeladeni bulldozer iki. Nek ra karo mendem ra mampu iki. Iki mbak yo ngono lho. Lagi kowe kok iso ya? Sik kok. Kowe ya nek aku seneng. Aku senang opo? Kowe nek aku iki cekel ya. Kowe iki lek kurang ajar. Kok kadang Ojo kaya ngono. Tungguan, nganten ki temu musik ku lagi malam pertama, ora kok malam pertama sih lagi temu. Wes saiki iki malam pertama dhisik lagi ijab. Anu biasanya ya karo tandane sik ta. Iki piye to malang aku kok kudo. Ten saru ten. Aurat ten. Wis senengan kuwi ten. Iya. Ten aduh lipatan ten. Ndi sing kenceng sing ndi? Aduh. Yo ngisor, Pak. Aduh ten. Piye rasane? Apa nek kowe njedong bojomu rasane yo ngene iki. Ora. Piye? Iki ketahe sing aku abot gawane. Gawane samono iki ditambah iki piye rasane? Golekno njok. Mulai Mas Broto. Subroto ora enak foto. Sampeyan iki broto lho. Batak Bapak Sukirno ning ngisor lho. Mas Broto ning kono. Iki asline salah Pak Sukirno. Salahe kok Pak Sukirno jalur Subroto. Subroto nek kok Pak Sukirno ten. Ora mau tambah-tambah kok piye kok Mas
Isi ugrah. Aku pengen dangdutan sekolah. Lho tunggu Matur suwun. Yo, ayo bali do. Ayo muga-muga rezekine lancar kabeh sing maringi aku saweran. Bali. Jeng Yuswane sehat. Lho, malah ditambahi Matur suwun. Aku yo lek danu sing penak, tak gune medhun rono. Tahun balik yuk, ayo balik. Nang ayo to, Mas. Ayo. Aku tiba yo kok Amin. Tak sawang kok kadoan kok bunga jejogetan. Kowe kok ngalang-alangi anggonku jejogetan ki nopo? Blondong cempluk kudu pisah karo Dimas Broto. Tak blondongku kok kon pisah karo Dimas Broto. Jaluk Dimas Broto tak jaluk. Bocah wis padha senenge kuwi ora kena dipisahke. Kuwi garai bento. Asek. Wis siap nang kene. Bisa liter payu larang. Apa? Anjene Trenggalek wis janji karo aku. Janji piye? Anakku minten supaya jejodohan karo Dimas Broto. Iya, janji jejodohan. Amarga aku ki duweni hubungan ya wujud Dimas Broto, mergo aku seneng terno. Ana onar, ana brandal kayak iki sak panggalane kuwi aku seneng. Seco. Kowe aja golek rai. Loh, wis rai dhewe. Anane brandal kecu. Ana Indonesia bubuk. Kuwi ngono tanduranmu dhewe. Kok Seco? Kowe karo sapa ae? Jenengmu karo sapa? Warok ki nek gedhe wong aku cilik, aku ki wari. Kowe wani karo aku? Iki ora perkara wani lan ora wani. Perkarane Anakmu cempluk wis nggawa Raden Subroto. Sing iki dina kudune rabi karo Suminten. tidak bisa. Loh, harus bisa. Tidak boleh. Harus boleh. Itu sudah milikku.
ketoprak bahasa Indonesia. Ngene lho Pakde. Piye? Pakde mengko lho. Iya. Iso ora iso Subroto kudu melu aku. Kurang galak bener kan. Oh, Kudu melu aku. Kaya astronot. umpama disono kuwi apa? Kowe koyo kowe iwak mas nang jero akuarium. Jagane nek mau idoni. Minggu nangkis mau buka. Iso tak jaluk alus apa ora? Ora iso. Cara kasar apa piye? Kowe karek kowe milih kasar apa halus. Kok apa jajal wong Nanging nek kok jero laku kowe. tebahno dadamu antem langsaran dadi apa kowe? Langsaran. Pakde, ayo Pakde. Sampean aku lawan. Apa kowe? Kowe kok jeleng kowe. Nanti jeng ojo dhuwur-dhuwur. Ayo, Kapan Pak aku Pakde? sing iki. Sing wani karo sing iki. Kowe wani. Kawane kenapa? Ayo. Yang wani maju. Tak protes lumuwe. Wani ngono. Sangguri maku wani iki. Sesek ora iki. Tak wani ngomong wani. Wani ngono. Sangguri maku. Wani udah saka buri, saka arep abah. Wani ngono. Tukang pijet sing edan. Wis takon tukang pijet. Kene aja. Golek tukang biji kok boy. Oh, gopo. Hei, hei. Cek. Ayo deh. Ini lo, ada sama. Ayo, ini satu. Ya, aku ora apa-apa. Kesiman pergi kok em. Oh, Wah. ya Allah. Musyawarah itu ya, Pak. Ampun. Ada, Pak, ada. Mandek Mas rasa bukan ini. Iki wis tenang iki. Cek ani kowe. Cek ani. Ampun, deh. Hei, Ampun sok kene. Wes kapok. Apa? Wes kapok. Pak, deh. rezeki kono dhewe. Pateni. Wis lumayan. Kowe kok kurang ajar karo paman Golo gitu. Lah yo kene lho sing marahi Kang. Kene Kang Siman kowe kok keplayu iki.
Ampun, ampun. Wis ngakoni kalahku. Ya. Iki Hmm. ngene Kang ya. Kang Golo. Pancene wong tresna kuwi ora kena dipisahke. Ning gandeng ini apa kuwi? Iki kok Nganti kaya ngene iki blondongku iki edan. Nganti edan putratan alor itu ngisi-ngisi wong kirang. Apa ya kowe iki ora melu izin? Seto sedih. Sedih ya sedih. Anak medane ketok ora tenanan kok. Mosok edan pisangane wong kok matur nuwun tak karo rezeki akeh. Yo ngono kae. Ono kan. Yo opo minten. Lancar. Lah nek ngono nek ora tau izin ora pantes. Ngono kae. Wong jalan Apa yo tegel kowe nyawa blondong ora ngono. Awas lho, nanti bos. Ngono. Itu apa? Nganggo kolor, nganggo kolor. Iki ini malah digolongi tangan teman-teman. Sampai nyalas lho. Ya Allah. Lho, Ten, iki sapa? Iki sapa? Kan sawan Apa iki? rasane kaya ngrangkul gapura. Darat aja ngono, aja ngino. Nah, sapa ta? Kan nang mari ya, Bu. Yes. Ya kok manut kae kowe? Ya Iki iya. dia mau tak. Kowe kolore bapak, Lho. Oh, lah kan. Kowe pengen ra Subrata? Kowe lungguh sik, engko tak dudone Subrata sing tenang. Nang kene lho, nang kene ning isor. Heeh. Dituruti. Ayo, Oh. Lunggul nang iso kok. Dadi lunggul nang, Guys. Kuwi ponakan-ponakmu dhewe. Nang, kowe yo meteng dhewe. kakek ngono. Ya bobo. Ki usahani selak mesakno ponakan kowe ngono ki piye? Yos. Bapake kaya melokan. Apa kowe yang diunge? Dan Soco. Iya, tinggal-tinggal wong lemu ya. Dijengkeli blodongmu dawane rene. Sik iya, kene. Des. Kowe ketrocoan ora, Des? Des. Soalnya sing dhuwur iki kok muni krupyuk ngono diubah. Kene lho. Piye rasane? Piye? Kayak
Kaya entek tuwak pirang liter kowe ngono iki. Entek tuwak pirang liter kaya kowe. Aku sapa? Wah, lho, kok malah kowe sapa lho kowe dandes ngono. Kowe kok tak tulungi dhewe. Iki lho, mesake karo ponamu lho. Apa iki ditambahi dhisik? Lah kuwi ditambani Tak tambah dhisik yo. Sing mari salah siji. Salah siji. Ini sik. Ya, ayo. Jangan kita tambah ini sik-sikli. Mesakno, ijekno. Jangan. Bismillah. Warok bismillah. Wes, mari. Iki piro? Mas Brot. Lah kok malah rene. Ora. Surah kowe tak tambani dhewe kowe. Sangala-sangala dolan-dolan diwaca udis dibas jenenge Gunggu. Kembang jati kecil jati wiji rasa terbelah keconan sining jan mlebu mati metu beng. Ya, mari Pak. Matur nuwun. Dodo. Dalem Pak. Iki kok tambani kok tak tambani aku. Tambani dirimu. Tak tambani aku. Aku sing nyekeli. Cekeli. Di tali kendang. Sing bakal. Ojo ditekok. Malah gulune. Ketoke padha karo sing rumah. Tuh dirungokke. Wong Solo. Sprite Coca-Cola. Wong Solo. Pelan kosot pentol limo. Wes mari turun to. Coba. Wes yo. Jangan sing bakal. Piye? Iki lho, Pak. Iki mandi ya, kamu mandi. Piye? Sing nyewa tukang Ndi? Adalah suami kami. Loh, ayo Mi, suami. apa disuwuk? Lah nek kaya wis mbok batekna opo kuwi? Dia apa di kono-kono. Apa diwuk? Suwuk opo? Ayo Mi, lan didone Mi. Aja padha karo sing omah aja. Padha. Gedene ora kacek. Ayo. Tapi kan masih berotot lho. Coba. Lah, kowe eling karo aku ya. Sik, anakku mau turu to ngene. Kono sudah mlebu. Wes ben. Cek, hei. Kowe jomoni aku bapakmu aja. Aja. Wah, malah terjadi dua P. Pentung-pentungan. Memang rada anu apa ya? Kakek ngono. Terhipnotis. Matur nuwun. Wis mari tenan. Suminten.
Seminten. Kowe kok iso edan kropratan ku apa sih kok gandung iki apa? Aku pakdemu. Iya. Aku dudu Subroto lho, dudu. Dudu. Iya. Kasane rangkul. Heeh. Matur nuwun. Pas aku jengklong. Pinten? Kok rewangi dan turut lurung. Wis kok karepe apa? Rikala sumono bapak ngandhakake yen aku ki arep dipek bojo karo Dimas Broto. Nanging Dimas Broto iku ora gelem. Banjur minggat ngedhe. Kowe wis kadung tresno. Aku nganti kedangan kaya ngene. Dimas Broto wis dijodohan karo dulurmu Cempluk, Bakyumu Cempluk. Heeh. Terus iki terus piye? Umpama kowe dadi diwayu ngono piye iki apa ora? Mode. Ora gelem. Aku mode. Lah terus piye ora gelem iki? Aku ki mau. Lah piye? Aku mau. Kudu Aku mau nolak. satu bilang kowe mau nolak. Dadi kowe gelem diwayu karo Bakyumu Cempluk gelem. Nang aku ki ora ngerti Dimas Broto ki wonge sing kaya apa. Lah iki Dimas Broto. Iki. Lah ta iki kok nganti tak rewang edan ki kok apa to? Ayo. Suminten rene romone. Iki mara tuamu. Iki marang tuaku. Kowe tresno tenan karo Subroto? Nggih. Wis tau ning papan kene kowe ngerti? Bareng mangertosi. Sapa iki? Lambang Apa salah? kok malah tak kok Iki sinten Suminten sapa? Iki sampeyan. Lah tekone dhewe to. Pun sewu Den. Jenengan menika simpen. Pas simpen iki to. Pinten. Piye? Aku peminten. Jenengan simpen. Aja cedak-cedak iki bojoku. Kowe bareng kok cedak-cedak iso. Mari-mari Iso. Kenale ya to yo. Aku ki arep kenalan dhisik lho yo. Anu titip parene sik. Jarane dhisik. Sedilo sedilo. Kene Kok wis gandengan lho. Kene maju rada maju. Lek iki sapa? Iki sapa? Ora ono siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh. Jur. Sing mbok kedane ya mung siji iki. Subroto. Gelut ora tak selamet. Ojo kesusu. Ada Subroto bojoku. Kakang pate. Kakang pate sini Iki serakat betrasane gandel ono kahane sing koyo ngene kakang pate coba. Pate saking jenis ning KUA. Kaya jahit. Ora tak celuk ya ora metu engko. Kene bembek. Kakang. Naik nang kono jahit. Kurang tempate lu gak kerasan lu blangkon piye iki. Oke. Teh. Kira kalang pate. Perwakilan saka Bapak Sudirno. Oh. Aku ndang kira Kita kita ketoprae. Iya tambahi warna. Tambahi warna. Oh ngono. Kita antes mau disimpan. Udah susah. Kowe wani kawang. Bangsat kepala. Lah sik. Kowe lho ape dadi apa mam gambor. Saking kemanten kok. Kanjeng Adipati, Kakang Suromenggala lan Kakang Durajeksa, kemono uga kowe Suminten, Subroto, kang gento karo Cempluk Warsia. Piye iki minangka panyuwunane Bapak Sugirno saperlu ngaturaken inggih menika lelampahan gegering Trenggalek Suminten Edan. Trenggalek Ponorogo. Ya, supaya iki minangka dadi pangiling-iling kanggo awak dhewe, minangka iki mung crita. Mung sejarah lan nyeritake sekabehaning para manungsa sing lagi
nanda katresnan kudune ya tansah ya kriku geni ati lan dadi ya cepet aku kok eling kaya tanggoku sapa Siti ah dadi wengi iki apa sing dikarepke Pak Sukirno wis rampung tutup alhamdulillah. Muga-muga Pak Sukirno mengko sak dibaring pagelaran lan sak teruse rezekine ra lekak ning tambah tebak. Makmur sarwa kang tinandur gemah ripah wajinani panjang yuswa kata rezeki. Mula kanggo gembul bujana suka parisuka sak wese iki cempluk warsiah karo Suminten didhawuhke karo Subrata tanggapke campur sari istana. Minangka dadi pangiling-iling ayo padha ning mburi diwene lelakon pebeling ya. Ayo. Matur suwun monggo pebeling dados. Dulur-dulur mangke rai dadi derek minggah monggo nggih. Monggo keluarga Pak Sukirno